dadi lurah neh, ndang rabi neh, Mbah. Ndang rabi neh. Wis. Manggolone papat, manggolo ngarep dhewe sisih tengen. Sing tengen, manggolo ngarep dhewe sing tengen. Manggolo ngarep dhewe sisih tengen. Ya kowe, Le. Heeh. Ayo. Iya, ya kowe maju. kuwi. Le kuntet, maju Le. Ayo. Nah, dang cak-cak. Ayo maju kene. Ngadep rana. Ewi anak sing di omah lho, Blah. Anak sing di omah. Masa kowe anak sing di omah? Ora. Duduk ta? Dulure. Dulur cedhak pada. Cedhak. Saka sapa? Sopo? Suwi mentole. Saka bapak. Buke. Oh, buke adik sing di omah kene. Nggih. Blah blah. Kuwi konoke kok digoceki ya ginyo to kuwi. Nah, Ora sambok goceki ya. Ora mungkin arek ucul. Nah, nek mbok goceki iki rasa wedi ya. Kok